Aksi loro maling profit nang salah siji konter HP ndok daerah Cermi Kidul Gresik kerekam CCTV. Polisi entuk repotan langsung nguber pelaku. Kurang teko sak jam siji pelaku kasil diamanno, sauntara iku siji pelaku liyane kasil melayu. Teko loro maling sing kerekam CCTV tepake nyolong profit nang ngarepe salah siji konter JP ndok Cermi Kidul Kemis bengi, siji antarane kasil ditegep polisi. Pelaku jenenge Kukuh Setiawan, warga Gempol, Kabupaten Pasuruan. Arek umur 28 tahun iku kasil dilempit anggota Reskrim Polsek Cermi nang daerah Pongangan, Kecamatan Manyar, Gresik. Pelaku diringkes kurang teko sak jam samarine ngelakoni aksine. Polisi sing entuk repotan kemalingan langsung mentelengi pirang-pirang titik. Teko pentelengan iku pelaku karo profite korban Honda Genio kelir ijo plat nomore W2764FK dieruhi ngarah nang Pongangan Manyar. Kapolsek Cermi Ibu Andi Isoworo njlentrekno pas pelaku mandek nang gudang rosokan, barek tepake main HP, polisi langsung ringkes pelaku sak barang buktine profit teke korban. Lah siji koncone sing numpak profit Honda PCX kasil melayu. Dino Rebo tanggal 5 November jam 09.11 bengi ana pelaku maling sepeda ning Desa Cermi Kidul. Delala maling iki yo rada ngawur. Ana sepeda langsung digondol ae, gak pamit sampe sing duwe. Begitu sing duwe kondo nang Polsek Cermi, langsung tak infono nang arek-arek anggota Reskrim untuk cepet-cepet nguber maling iki sing indikasine mlayu no wilayah lor. Alhamdulillah, konco-konco Reskrim gercep kurang lebih 1 jam maling kecekel no Desa Pongangan, Kecamatan Manyar. Nang ngarepe polisi, tersangka Kukuh Setiawan ngaku lagi pertama iki nyolong profit dijak koncone sing melayu. Polisi yo njaluk pelaku age-age nyerahno awake, polahe jeneng ambek alamat omahe wis dieruhi. Muhammad Amin, JTV.